Lajeng nomor kalian menika maosipun kados menapa? Se Pero. Yelas segopero. Lajeng ingkang pungkasan menika maosipun kados menapa? Matur nuwun para siswa awit kawigatosipun nyuwun pangapunten bilih panganggen menika wonten perintah-perintahipun anggenipun Ibu matur. Samangke para peserta didik menawi sampun dugi griya menika saged istirahat ugi saged nglajengaken pasinaonan ing minggu kepengker kanthi nyinaoni aksara Jawi postes menika nggih kangge sinau wonten griya. Sampun kesupen pepanggen benjing garap menapa? Ayat menapa? Kenalan postes aksara Jawa menika. Semanten pepanggen saking Ibu pentang kados nyuwun pangapunten. Wassalam.